Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 1 dari kelas 8A akan menayangkan hasil video dari kerja kelompok kami. Pertama-tama, kita akan memperkenalkan diri kami terlebih dahulu. Saya Aretana Bilurikma dari kelompok 1. Saya Risma Faria Zara dari kelompok 1. Dan saya Afkarina Danatul Fahiro dari kelompok 1. Selamat menyaksikan video kami teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing Ibu ngapunten sanget keresahe wekdalipun panjenengan. Kula Risma Faria Zara minangka siswa kelas 8A saking MTSN Kali Sidoarjo. Badhe nyuwun izin nglaksanakaken wawan rembang kaliyan panjenengan damel nglampahi tugas praktek bab wawancara. Tunggal, sinten nami panjenengan? Nami kula Resti Tamala. Menapa panjenengan dados guru basa Arab? Amargi kula niku remen kalian bahasa Arab mulai alit, wiwit alit. Dadose wancine kuliah kula mendhet program studi pendidikan bahasa Arab supados kula saged dados guru bahasa Arab. Pinten taun panjenengan dados guru bahasa Arab? Dak sedasa taun. Teng kelas napa panjenengan ngajar? Kelas kalih. Pinten yuswa utawi umur panjenengan? 36. Teng pundi griya panjenengan? Desa Sawu Cangkring, RT 8 RW 2, Kecamatan Wonoayu, Kabupaten Sidoarjo. Kados pripun panjenengan ngajar bahasa Arab? Kula ngajar bahasa Arab niku ndamel metode sing nyenengake lari-lari. Tur uga ndamel media lan alat pembelajaran sing saged nyenengaken lari-lari supados lari-lari niku remen kalian pelajaran bahasa Arab, boten bosen wonten. Teng sekolah pundi panjenengan ngajar? Teng MI Rodotul Islamiyah Sawu Cangkring. Bab napa sing paling angel disinauni teng bangsa Arab? Nahwu sorof. Alhamdulillah sampun mantun anggenipun wawan rembang menika matur nyuwun Ibu informasinipun kula pungkasi sugeng sonten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman sudah menyaksikan video tugas kami.